Habis ini persiapan nggih Pak Lurah. Asik. Butuh. Ya. Sinaran DSM Musik. SM Pro Audio, Master Godel, San Malam Multimedia. Biasa sekali DSM ya Mas. Musiknya sangat lincah. Tadi sebenarnya aku salah set. Piye? Nimbali Dek Rate Lemosin itu tak atur ke langgam riyen. Setelah itu Pak Hanung sowan gur jagani. Jagani apa? Jagani nek apa itu meminta lagu hadroh utawi campur ngaji nanti takutnya lupa. Maaf ya Dek Ratih ya. Sebenarnya babakan vokalis hadroh atau campur ngaji itu ada sendiri. Oh sendiri, yang mana? Dek Renita. Dek Renita. Penyanyi hadroh ya? Oh dulu kan mantan vokalis penyanyi Rebana. Oh namanya jebolan pondok. Namanya Rebana Piduna Kasana. Kasana babila siroti asana wagina jabanar. Pak Hanung berhubung maaf tadi ya, Pak Hanung, lagunya ya. salah nanti diulang lagi loh Pak. Iya. Masukin Dek nak. DSM Musik
juragan ngono ki mau arep ngopo? Loh, aku ngerti Arep goleki apa? kameramen siji iki kan lagi lara boyok. Iya, dadi tak uji coba, Mas. Lah. Mas. San Mala lho. San Mala lho. Tak kira ki Samala to. Syuting siang malam ora leren kok. Siang malam subuh. Iya. Iya lah tak kira ki ngopo. Wis donga-donga sing penting lancar ya Mas ya. Heeh. Aja lali rokoke. Alah alah. Aku gumun lho Mas karo sing ngendangi sapa jenenge lali aku. Oh, Muhammad. Udu sing ngendangi iki kok. Bayu. Mas Bayu. Bayu ki ngendangi kok ya anu ya. Biasanya nganggo tangan. Iya. Nganggo sikil, nganggo tungkak ngono ki barang iki to. Gumun aku ngentan. Kok nganggo sirah barangnya digini-gini kok piye? Lo kreasi kok ya. Jebolan isi tenane kuwi cah. Kok pengendang ledek kowe ya. Kuwi pengendang apa? Pengendang ledek. Lah ya, Oh, pengendang totalitas ledek. banget lho Mas. Biasanya ngendang kan dulu. Lah kuwi nganggo sikil, nganggo tungkak, nganggo dengkul ngene barang iki arep ngendang apa arep ngopo? Nesu. Ayo do nesu kok. Nalika nira endang Gonjane nganyel lagi alam lamun sira ayu nganti mati ora bakal lali lakai lintanging lagu Enggak boleh seperti Dek Faizik Tidak boleh kamu seperti itu memenggak saya. maafkan daku